Bukhari. Dia ngoten tok. Ya, baru gue mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya itu seneng diperhatekno wong ngenteni kuwabe terus dhewe wong mirip terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu. Terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kuffar, yang saiki di bawah rengkuane wong kafir ku pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nate ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing tenggene Sampokong Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu enggak memperlihatkan Islamnya sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya maka enggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh? Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu, tapi kalau sampean tanya tareh saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau baleni malih iki. Ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo hukum. Tapi kalau sampean tanya tarehnya saya punya. Apa Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas kata Nabi, ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan apa Islam kamu. Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, apa ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila wa tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad itu kekasih pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Karena sampean saya kita kok. Tapi saya Islam wis kuat sembunyi ya ora oleh Gus. Kuat ora kuwe mergo wong akeh lah. Saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macam-macam. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya. Ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar nglakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar kenapa Anda sholat qiyam mulel secara berjamaah, bukankah ini bid'ah? Jadi riyen Sayyidina Umar ya nanti dituduh napa? Bid'ah. Mulane ketrimo kiai dituduh bid'ah wis menengae wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jadi jawab Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Cara wong saiki aneh bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam ambek Abu Jahal ya dituduh bid'ah. Mulane nek dituduh bid'ah tenang ae, Kanjeng Nabi ku nate dituduh napa? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dhalalah. Mergo lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas ku maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, "Qul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul." Aku iku ora bid'ah. Mergo sing darani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane iku disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame anggere gak ana persis nabi disebut iku sak goblok-goblokan niku sak akal-akalan. Bid'ah ngeten sampeyan tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren mboten.
Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sidik-sidik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolal, yang mesti sesat. Itu mastadomat syariah yang berhadap-hadapan dengan apa? Syariah. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolala itu yang istodam itu berhadap-hadapan. Mulane darane Saddam Hussein, Saddam Hussein bapake jenenge iku Saddam. Saddam maknane tukang nyeruduk. Lha iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyeruduk. Wong Arab nak darani tukaran Saddam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing darani bid'ah dolalah iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Nggih dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula boten bela NU ya ora bela Muhammadiyah, ora bela siapa-siapa. Ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Ndak ada yang saya bela. Sahabat itu nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah iktidal. Nggih setelah napa? Iktidal. Sampe nak iktidal ngafatno napa? Misalnya Rabbana walakal hamdu terus milu samawati mil ardi. Ya milu ya bid'ah, Nabi macane mil'ah. Kabeh riwayat tuh Nabi macane mil'ah. Mulane kalau dia anak jenenge mil'ah tasbih mergo Nabi macane Rabbana lakal hamdu. Hakadha fi jam'i riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wajaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Lah kebetulan kiai Indonesia ku nahune ku seneng sing gampang dadi Rabbana lakal hamdu milu samawati mergo dadi naat ku nerkipe luweh gampang, tapi riwayatnya mil'a. Berarti nak riwayatnya mil'a maca mil'u. Beda, ya repot tuh. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya tidak begitu, banter pisan. Rungokno tenan nggih. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, "Ayyukum?" Yaqulu hadil kalimah. Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Buat itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat kalimat masalah, ini enggak ajarannya Nabi. Kalimat kreatif. Wah, enggak, diam semua sahabat. Pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, "Ndak kok ndak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja. Ada 12 malaikat yabtadirunaha ayyuhum yakhulu awal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet di sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu." Wah, akhirnya sahabat anadha ya Rasulullah. Ndak artinya kan ada kalimat kreatif yang enggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau baleni Mas, ada kalimat yang enggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu enggak diajarkan, tapi dibenarkan Nabi. Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis berarti gawa pulpen bid'ah. Oh, Nabi ora tau go Jalalain. Nah, Nabi go Jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi ya, malah masalah kan. Apa meneh go Samsung malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan enggak karep. Aneh-aneh. Mulane ada ono mantasabbaha biqaumin fa wa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fa wa minhum. Guna ana sing kiai sing rada cangkem elek nanya, berarti nek wong kafir kelambenan, ojo kelambenan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nek wong kafir kelambenan, kira usah kelambenan. Nek wong Yahudi di dhuwit, kira usah di dhuwit. Suwe-suwe nek persis nek wong Yahudi abekan, kira usah. Ora usah kono berlebihan, kok angger mirip iku. Bid'ah Yahudi. Kulo nggih sering debat wong ekstrem. Maksudnya logika. Terus kedua riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoke mati urip nak ngimami kulhu rakaat ula ya kulhu, rakaat saniyah ya kulhu. Sampai Syariah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mergo tiap salat iku kulhu. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok, tasaniyah tok iku ula ya kulhu, saniyah
kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari padahal dia tuh imam Masjid Kuba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngerah Quran itu komplain, ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo? Kulhu. Itu gimana ya Rasulullah? Ternyata terus saluhu, kata Nabi ini di hadis sahih, saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu? Jawabnya pemuda tadi, li'anha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten, li'anha sifatullah. Fa'uhibbu an akra'ahu, makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, akhbirhu fa'innahuha yuhibbu, kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Itu kan bagus sekali, itu gak usah tabarok, kulhu. Nggak, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan, selalu kulhu itu tidak ajarannya, dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah, sunnah. Kalau nggak pernah dilakukan Nabi bid'ah. Tidak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro, nak sing sidik-sidik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah nama-namani hadis itu diganti. Misalnya ngeten, niki sing persis teke hadis kula nu apal. Ittaqun nar walau bisyikki tamratin. Ketika Nabi cerita praharan neraka, pokoke neraka iku repote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyikki tamratin. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. Sikun niku sigar ayo, tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin niku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyikki aruzin. Tapi ulama usul fikih nafsiri bisyikki tamroten bikutin, pokoknya kut makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Lah nek anut sunah Rasul kudu persis berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh la tahkiron najaratun li jaratiha walau firsana satin. Ki aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ra usah sedekah mergo mboten wedhus. Yo ora ono ulama manuk. Makanya ulama usul fikih itu langsung diingeti. Nabi mewajibkan zakat ning tamer. Berarti Nabi wajibno zakat ning kut, ning makanan sing dadi makanan pokok. Dadi kata tamer digenti kut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nak nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati beras. Yo kacau kabeh mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus biasa mawon. Kula ge biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kula sing alime biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa bid'ah, ora usah semangat, hujah ahli sunnah, ora usah hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Lane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman monis wong Islam sing lagi susah. Iwau misale traweh biasa, nak takoki tiyang traweh sunat ya sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lho tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak ndekne men apik ra traweh waya mergawe sing ngoten. Sebuti to jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi somonge ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggo ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ora pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi bar ora wis dari bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita kan kita ini anak analis, tukang analisa. Kowe mergo hasud, mergo drengki, mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai sing kiai ku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wong langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai ku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wae mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula nu paling kathah sing traweh. Tapi iki sene tak kandhani mak. Nak wonten udzur, nak wonten udzur ya mun traweh mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ki prei ya ngene ngono.
Ya perkara niku khase ulama iku aja sampai majibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Nah nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo Nabi ku ora tahu. Adzan, edan kabeh sak donya. Lah yen nek kepengin persis Nabi ke jogeman adzan, mergo Nabi gak tahu. Adzan. Berarti nak terus kowe aja dadi makmum mergo Nabi ku dadi imam. Terus piye donya ana iku terus dadine. Mergo alasane sunah Nabi. Ane kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa. Mulane jare Imam Nawawi hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi wan wong goblok, baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui ditakok, "Ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad?" Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng. Dan dia takok, "Ya Muhammad sik jangkar den. Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah. Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, "Wallah la azidu ala dzalik wala angkus." Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, ndak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kuwate pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Jadi itu mulai tentangnya, tapi dawai Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong itu dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya ndak akan nambah, ndak akan ngurang. Nanti sampean aja niru kula maghrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, "Gus, ulama mbok qobliyah tabadiyah." Aku iku dhek ijek eling hadis Arabi. Tapi sama aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu. Bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Thariqah Mulamatiyah itu dulu ada Thariqah era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Thariqah orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja, dia hanya sholat fardu saja. Tapi dia jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Saniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Jadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Nek wis mbok sawalam sungguh di sepuro pengira. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri ini santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, dene delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mbek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak delok Jos Bus Gus, iku kowe tok kafir harbine Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi Gus. Kurang ajar. Ternyata Gus ngukumi harbi yo butuh elek barang Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu.
Ya mulane nak kowe ana pembantu kok mecahno piring, iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artinya ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecah napa? Piring. Ya kalau usah munafik akoni. Niku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume beda. Kowe nak rawuh bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane barang krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Sampai pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi, itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti." Wong-wong iku ya kawula aku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepuntene mboten ngertos nun anake jenengan mesti. Sulaya janji ngono, misale Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa Gen? Selasa. Hen sesuk jam 7 tak jak metu-metu Hen. Ruhin gak teko. Miso-miso Ruhin mbek kiyaine nyulani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah pirsa plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, meneh tak nyulayani janji. Wes ora apa-apa kabeh gak nagih bener ora iku. Lendak kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Sekelirulah wis. Jadi aku ngamuk Ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ke Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang padha wong elek nyulayani janji kowe iso ngamuk, nek wong ayu kowe iso ngamuk kan. Lha iku manusa, lha iku sing dimaksud uangku mesti dihadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuwacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali, kena raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku wajan wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisara nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku.
Ya iso kowe. Dadi moh sida bacok mergo nek aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi la kalimatillah bareng wis wong kafire kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sido?" Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing nglecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuwatir bacok dekne krana intisoron li nafsi, demi membela egoku. Wis ilmu ngene iki saiki sentek wis bar wis. Bar wis tutup. Wis tutup. Aku lho sing maklari tak urip-urip. Kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan ya ana sing percaya ana sing ora sing macam-macam, tapi niki ilmu. Harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe iso. Wis layani janjilah. Mane nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene mbok omahmu. Kowe wis ra usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti rayu. Mergo nak wayu dekne berharap cintanya iso ngamuk. Lane grono kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam templek. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh. Wong kowe ya manusa. Ora iso. Bener ngamuk aja tenanan, misale ruhin nyolani janji. Wah, sarap tenan khim wis dinteni kok aja tenanan, mesti tenan ngamuk wis biasa ae. Skriting nyolani janji ngono tok bar wis ora usah berlebihan. Paham gitu, sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati. Mergo kita gak lepas sangka nggawa khadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali masyhur ape mateni tiyang kafir bareng tiyane ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatire bacoke mergo khadzun nafsi. Nggih wau. Terus niki eling-eling niku dawuh para ulama. Aja geman wong dipandu ambek khadzun nafsi. Mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat. Ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko nang trimo ngono wae. Iki nyatane tenan bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng, kaya ora apa-apa. Tapi zaman imame kowe nek ana tangga ra jamaah sentimen ngombe aku, tapi bareng imame genti. Ora wong raja mak gak pati gedeng, perkarane ndekne mboten napa. Engko nang ngono. Nah, do meneng to, mergo akeh sing ngono, paham ya. Mulane sing ati-ati. Fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Terus budine sekedap ya. Falyahdhar ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi. Suratul Furqan. Makkiyatun illa walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar. Te surat Furqan niku bangsa Makkiyah. Illa walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar, kecuali ayat alladzi walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar ila qouli rahiman. Famadaniyun mongko utawi ayat iku utawi Quran iki madani. Bangsa sing diturunna Madinah wa ya sabun wa sabuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqan. Tabaraka